Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Halo rencana-rencana rencang sedaya Ribon kabare Mungkin sedaya tan sapi, sehat Lan semangat sinau Kepanggih male kalian kulo Sintia Tak tereng sinau Kita mulai kanti maus basmalah Bismillahirrohmanirrohim Dinten menikah Kita bakal sinau babakan wayang yaitu wayang puno kawan punikok, enten Semar, Garing, Petro, lan Bagong. Nah, so, posikan diarani puno kawan iku, rencang-rencang, nateni ngali pertunjukan wayang nopo dereng, puno kawan, salah satu ngaling tokoh ing wayangan. Puno punika kagungan tugas, momong Satrio Pandowo, pukomomong Gatot Kocok, Putroni Pimok, Ya iku Pandawa sing nomor kalih lan paring piwulang kang caksana kanthi cara ingkang nyengake pun kawan ingkang nomor setunggal yaiku Semar Semar bae gareng, Petro lan bagum Semar iku asline Dewa sik jenenge Dewa Ismaya putrone Shahyang tunggal. Semar oma ana ing Karang Kadempel Awa lemu, Dewe kuncung kuteh, bripate krip-krip, lambene mesem nanging watake becek, jujur, lan wicaksana. Deweke iso menehi nasehat marang poro ratu, supaya dadi wong sing adil lan welas asih. Gamani Semar kuwi entut sing ambune banget yen ana satria sing lali karo kebajikan, entut Semar bisa gawe dheweke eling meneh. Yang kan nomor kali yaitu iku garing anak paling tua utawa tersebut anak pembarep. garing iku awa cilik uga jendek jeneng asli yaitu iku Gareng garing utawa Bambang Sukodadi tadi. Omai ono ing Karang Pak cukilan garing iku bien nakal senengane begal gelut nanging diangkat kalian smart Garing tadi duweni watak pinter omong Wa lujulipati garing keok tangane tekle sikile bincang awake cacat Waing punakawan ingkang nomor 3 ya iku Petro utawa jeneng liyane dasa namone kantong bolong Petro utawa Bambang Petro penyugilan omahe ana ingkang kabolotan. Waing punakawan Petro iku awake cilik uga dhuwur. Petro biyen uga nakal, senengane begal lan gelut. Rupane bagus. Petro jadi anak angkate Semar. Saiki Petro duweni watak sing pinter, lucu lan kendel. Saiki anak Semar se paling cilik utawa anak ragil yaiku Bagong. Bagong kui seko ayang-ayange Semar. Utawa bayangane Semar, mulane awake lemu kaya Semar. Bagong kuwi adine Petro lan Gareng. Omahe oh Bagong ana ing Klampis Ireng. Bagong kuwi watake lucu lan etok-etok bodoh, nanging sejatine pinter. Nah, rincang-rincang, rencang sakmenika sampun mangertos wayang Punakawan, yaiku Semar, Gareng, Petro, lan Bagong. Sakmenika kita badai nyanyi lagu Punakawan ngangge irama padhang bulan. 내니 사릉 사릉 게 Prokon Josin Lahu puno kawan Puno kawan Iku Ono papat Semar Papa e Lemu awa Anak garing Petro karo pako Dio prokon Josin Jauh sinau kawan Puno kawan iku ono papat Semar papa e lemu awa anak garing petro karo pakong Dioprakon jauh sinau Alhamdulillah, sinau babakan wayang Punakawan kawan menika sampun rampung. Mugi sinau dinten menika saged maringi paedah dateng kita sedaya. Aja kesupen nonton pagelaran wayang. Monggo kita lestariake budaya asli Indonesia. Resno lan uri-uri kebudayaan Jawi tak ayo kita tutup kanti maus hamdalah Alamin Nyun pangaputan menawi wonten kirang soho kleru Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh